Lan kowe klabang curing. Ngene. Kalungguhan iki aku ra nganakke dina pasewakan agung. Awit apa? Aku mung kepengen mirunggan karo kowe sak kloron. Ngenak ngadat sing wis lumaku nalika ing wuri. Mekaten. Nyatane perang adat ing wuri sadeng kalah. Yo rahayune gendera ana ing sadeng durung nganti kagulung karo para punggawaning prajurit ing Majapahit. Teh. Nggih. Tas pundi Kanjeng? Aku ngersake yen perang adat sing bakal kawiwitaning mengko sadeng kudu bisa menek kalian mau jopait. Dereng kemawon kula matur wonten ngersanipun Kanjeng. Saderengipun kula sowan kula sampun naliti. Kaporo merintahaken dateng para nunumaning kadipaten sadeng. Warsa menika Kanjeng. Nggih, kula piyambak ungun. Ing atasipun ngersanipun Kanjeng Adipati badhe ngersakaken perang adat dipun wiwiti malih. Nunuman ing Karang Pradesan. Pepak Andher mboten namung sedasa kali dasa 700 kepala mawu ewu. Anggenipun kepengin ngatonaken dharma bektinipun wonten ngersanipun Kanjeng Adipati. Yen ngono cetha. Cetha. Sadeng kuwi wis padha mbangun miturut lan nyengkuyung anggonku kepengin ngacaki perang adat antaraning Sadeng lan Majapahit. Mila leres Kanjeng. Sampun kuwatos ing penggalih. Kalanggan menika penyang ngersakaken miwiti perang adat sepinten kegiatanipun Majapahit. Kula pitados kawula ing Sadeng ing samyong pengen ngatonaken darma baktimu tanpa wilangan saged nggulung gendera wonten ing aja wae iso tak ugemi tembungmu teh habitat Labang Suling iki kowe uga minangka senopati gula-guling kadipaten Sadeng nggih aku mung kepengin njaluk sumpahmu nalika semana. Pun dalam sewu sedaya dawuh pangandika panjenengan kala wau rikala semanten ngantos rikalenggan nika tansah kula esti kula saged bagya mulya kula menika wonten ing Sadeng menawi wonten ing Sadeng menika ngawonten perang adat tasih dipun ajengaken kula pinangka dados cucuke ngayuda kula wonten ngajeng ing mangkene. Bagus. Nggih. Iya kaya ngono kuwi sing dak karepke. Mekaten. Kowe minangka senopati gula-guling Kadipaten Sadeng. Ora ana kang dak jago wong kejaba kowe Labang Culuring. Nggih. Ning dak jaluk. Kowe aja mung kandhek ana ing tetembungan. Buktekno tembungmu. Gulungan gendera ing Majapahit. Nggih, ingkang kula tenggo namung dawuh panjenengan kados ngaten nika. Ing sak mangke kula badhe nyetapaken prajurit mandhaping sedaya para kawula ingkang gambeng-gambeng wiranem kula jak budhal sarwaning Majapahit. Senopati Klabang Culuring. Nggih. Ndak jaluk nalika kowe maju perang yen nganti kowe ra iso nggulung genderom ing Majapahit kowe ora perlu bali. Kowe mati on derbabah ndepani lemah ana ing Majapahit. Ngesaken dawuh bidal nyentaweng pangestu. Sato Jaling. Cunduk marang kandhawe ngarep. Akeh jurit
sing wis kok samektake. Kowe jugara saka pasewakan iki tutno lakune Senopati Klabang Celuring. Kemareng kula ngirit prajurit pinten-pinten brekoto. Kangge ngawekani lan nyempuyung kersanipun Senopati Klabang. Budalo aja nganti bali yen durung tok. Jane kakang, kok nyawangmu kok sajak ngece neng apa jane ha? Orang ngece. Aku kaya yutnya dianggap susah kaya ora susah, nek dianggap seneng kaya ora seneng. Lho jane mikir apa to jane? Ini lho Bintari. Yo senengku kuwi aku wis kelakon di bojo kowe. Sing biyen aku ki urip ijen mangan jikuk dhewe, ngombe ya ora ana sing ladeni. Saiki apa-apa aku mbok ladeni. Ning susahku. Apa ya saben dina nganti besok kuwi uripe awake dhewe iki ya kaya ngene iki. Lah piye to, Kakang? Yo iki jek wong loro, sok nek awake dhewe sendi anak. Ragat mesti tambah. Kakang Utara. Jane mikir kuwi yo entuk, nek aja banget-banget yo Kakang. Jenenge wong urip kuwi wis digaris karo Gusti. Yen sampean bingung mengko malah ciloko kakang. Coba kene sampean tak kandhani. Sing kudune bingung aku kakang. Jaran apa? Aku wong wadon ya to, sing mikir samumbarange aku go ngerti pamikiran sampean. Mergo bon besoke ya iki uripe awake dhewe iki mau urung duwe anak ya kakang. Ya sing mbok pikir manggon kuwi mesti. Yeah. Nah, ngene Kakang Utara. Piye? Yeah, ya jeneng nggone bebojoan ki mau lagi ajar to ya. Umpama nyambut gawe entuk kaya sithik dilumpukke. Besok suwe ning suwe lak iso nglumpuk to Kakang gene. Sampai lunga sedelok ya tak klumpukke kok Kang. Ora tak go seneng dhewe kok rumangsane piye to? Lah ya kuwi lho Bintari, sing tak pikir. Aku ki karepku wong jeneng wong lanang. Wong lanang ki ya pengen iki aja nganti wong wedok kuwi susah, aja nganti wong wedok kuwi ya rekoso banget-banget. Karepku ki kaya ngono. He Kakang Utara, ora usah mikir manggon kuwi. Wong aku mbok jak urip rekoso aku ya gelem. Apa meneh besoke nggone bebrayan iki bisa seneng ya to? Sembarang sarwa cukup. Tenan ku tak jak rekoso gelem. Aku gelem e Kang, rumah sammu apa to? Aku ki yo mikir lho Bintari. Kok padake sapa wae to, ha? Ning tenan yo atimu ora ngresula. Wis aku nyambut gawe ning ndi to aku lak gelem. Ning kowe ora ngresula to. Ora. Kapan aku ngresula lak ora tau to? Yen ngono yo kowe bojoku tenan. Eh Kakang Utara kok ora percaya karo aku to sampean ki. Yo teges ora percaya ki ora. Yo kuwi mau lho sing tak kandhake ngarep. Aku ora ngepengenake sing jenenge wong wedok kuwi melu rekoso kamangka. Sing jenenge omah-omah kuwi tanggung jawabe wong lanang kudu golek kaya. Kanggo ngopeni bojo, kanggo ngopeni keluarga. Aku ngerti Kakang. Yo matur nuwun. Ya ta, kaya ngene iki sampean duweni pikiran sing luweh pinter, luweh ngerti ya Kang. Ing besoke bawake dhewe iki ya iso nggone nonton piye to apike.
nggone urip ya ditata sithik sapa sithik kolak ya abeh rasa digawe bingung waktu seneng ya dienggo seneng apa ngene susah ya dilakoni to kok ngopo seneng ya wong loro susah wong loro ya iya lho nek ngono ya bejo kemayanan tenan lho ora apa dipikir banget-banget ku ya ora apik ya ta ya mulo kuwi mbok rewangi kerja ning endi gone ya ta durung hae kuwi ya ora dadi kanugrahan tak kandhani kakang wis ngene wae dipikir sing penak ngono wae wong urip iki sing penting bendino aku cedhak karo bojoku karo aku seneng kok yen wengi rumangsa sing angeni mulo aku gak kok tinggal lunga tenane iya mangsane sapa sing gelem ditinggal lamun rina aku mutu enggal wengi la kuwi perkarane apa kakang utara kali si an ngapa kok gawe kali si turu bareng ya wong loro ta arep golek apa coba ambu kot yasas moro tansah dadi linduran kalaning turu engkang sulis tiyo ing warna pangalem mungkin lho kakak utara memanjang yuswa yakti ora sah nganggo kaya ngono aja banget-banget nggon ngalem karo aku yo mau seni-seni ngatiku tak tumplak blak ning kowe kaya-kaya iki aku ora bisa pisah genggang sak rikmo paribasane. Ih, apa iya sampean iki? Iya, kowe iki andane. Iya, aku ngono kuwi. Kok malah anyel lho. Lho la iya no. Wong bendina ya ora tau pisah kok dadakan kaya ngono sampean iki. Memanesmu kangmu. Kurang marem coba Thank you.
kene iki wis nganti gembrobyos. Diruwang nganti gembrobyos kaya ngene kok mung mesam-mesem guyang guyu. Kakang Utara gawe senenge ngatiku tenan saben dina mbok ladeni ketunggonan bojo mangan wong loro ya to turu wong loro dadi sekti lho ya. Kaya ngopo wae to Kakang. Ning sing tak jaluk kaya tembungmu ngarep. Apa? Aja nganti kowe ngresula ya. Urip perkoso karo aku. Kok Kakang maton apa to ya? Urip kuwi sing kepenak lak padha ngertine, ya ta? Lah, kebutuhan apa to awake dhewe padha ngertine ya? Padha dirembuk kepenak. Maton nanggro ana perkara dirembuk sing becik. Ya. Jadi guys, aja guyak-guyu ngono kuwi senengane kok celek. Kene-kene. Wong kenapa? Yo ora iso maindu. Nggih. Apa sebabe aku ngomong wong tuwa ora iso maindu? Biyen iki aku wis nglakoni. Ora nyala. Nyun ngapunten le bapa. Tara. Nggih. Ora sak duwe rasa ewu. Lan pitan. Nggih. Yo mung pitutur welingi wong tuwa. Sepisan kowe wis resmi. Bebojoan ngebyur ana samudraning bebrayan. Untara wis ora Joko meneh. Bintari wis ora Prawan meneh. Eling-eling. Ana ngendi papan? Bintari ora ana wong bagus kejaba Untara. Ning semono uga Untara kowe rono ngalor ngidul ngetan ngulon kowe weruh wong ayu ning kowe eling karo bojomu ora ana wong ayu jagat iki
Nggih, Bapa. Kejaba mung bojomu Bintari. Nggih, wong kula pun ngestokke dawuh jenengan. Kula niku anggere kula liwat wong ayu, weruh wong ayu niku kula sing tak pikir mung Bintari kok. Ora kena. Nggih, saestu. Wong kuwi mau. Pokoke ning omah muni ngono, ning jaba. Kowe kok senengane ngono lho. Ora pikir. Aku kurang percaya to kowe iki. Aku ya perasaan to ngene iki to, Kang. Aku ki nek wis siji ki ya siji kowe. Lah ora bakal aku kok golek liyane iki. Apa aku nganti krungu kok ning jaba kene ngene awas kowe. Ora paling ya mung sikae karo sikae. Bintari. Ngono kuwi lho apa lha. Ora guyon-guyon. Diling-iling. Apa Bapak? Ana pikiran ditata ana ati. Nggih. Wong sujana. Kuwi ora bakal gawe tentrem pisan. Ya. Wong sujana kuwi ora bakal gawe tentrem, ning malah ngrusak wong omah-omah. Oh, kuwi dirungokke. Aku ngerti. Aja sok sujana. Lah, sapa sing sujana? Nggih, Bapak. Wong sujana kuwi kena. Neng aja nganti duwe pandhawa sing kira-kira durung weruh dhewe. Selagine weruh dhewe wae ning kala mangsane salah tampa. Nek ora sujana kuwi jenenge ora seneng tak ndani sampeyan. Lho paman utara kuwi mau weruh wong ayu. Nah. Atine kok kepengin diloro. Ya ora apa-apa. Senengane iku lho, senengane kok ya gawe masalah lho. Kuwi mung sesa-sesa ana kowe sing nglakoni. Wah, nek kula niku wong lanang sing ora gampang kapilut karo wong wedok. Kula niku nek ora kepepet. Lah niku ya. Mboten Bapak niku. Iso aja nganti. Nggih. Ping pindune kowe wis iso mikir calone omah-omah. Isih ketunggon wong tuwa. Engko nek wis ora ketunggon wong tuwa, ya ta? Ya ampun ngendika ngoten to Bapak. Kula niku tesih pengen jenengan tenggan. Isih muda, nggih. Golek gawean entuk kaya kanggo bojo. Mergo durung anak-anak. Ya. Ning besok nek wis anak-anak, kuwi bobote wong tanggung jawab. Bintari. Napa Bapak? Aku gawekno wedang. Oh, nggih. Gaweke ra Kang? Ya gaweke to, ket morong mbok kuwi. Senengane kok perinan. Karo ini. Lho Bapak. Kowe wiwit iki arep tak kongkon. Kula. Mudi kawruh golek gawean. Nek wis kowe golek gawean mangkat saka omah kudu madhep mantep. Kowe tak kongkon ning Majapahit. Kula ten Majapahit. Mbok menawa sarana dalan iki. Iki kagungan dalem. Siun Prabu Hayam Wuruk Majapahit. Nggih. Kala tadah kondurno aturno Sang Prabu Hayam Wuruk mengko dalane kowe leh gawean. Oh kados ngaten Bapak. Apa sebabe bojomu tak kon semingkir mengko mundak ngrendet ngrendeti laku. Lah mengke nek Bintari madosi pripun? Wis to kuwi kono aku. Jenengan nggih tanggal jawab Bapak. Wong tuwa ndongake. Nggih. Taem kates pareng nuwun pangestu Bapak. Dange Kang yo jare jaluk kopi kok malah ning ndi teng pundi iki Kakang Toro la wong lagi ngono pisah kok yo ora iso to kowe iki mboten kok oleh ngoten ta Bapa la wong nyuwun kopi kok ning rasane atimu ora iso pisah karo bojomu lha nggih mboten wong bojo kok kan pisah pripun to? Ya. Mboten kula tak tekon teng pundi niki wae Kakang Toro. Tak kon golek gawean. Golek gawean ning Majapahit karo tak kongkon ngundurke keris kala tadha. Lah.
mengkonek kowe melu mergo iki lagi mangkat golek gawean wis tak weling nek wis entuk gawean bali ngono. Nah, sampean iki yo aneh-aneh to kok. Ben nek kelakon bojomu entuk gawean upamane kok dadi prajurit ning Majapahit, nah kowe diboyong rono. Ah, kondo sinten? Wis percaya karo wong tuwa. Ah, mboten percaya nek kula Kakang Utara lunga dhewe kok sampean ki piye to? Aku yo mesake no nek nang apa-apa sampean ki. Wong lanang wis gedhe. Lah wis gedhe, wong ora tau lunga ning ndine ndi kok sampean ki kula somben piye wis arepe ketari. Anak-anakku Intari Untoro tansah yayo selamat saklaku.
Mang tekoni pun sewu penonton kok mriki iki wonge nganggo kukuan kabeh saking pundi ya Mang Teko sik sesuk kok kaya layang mleh ben nonton neh mangke Mang Teko iki pun sewu datang mriko niku kan kandel riyen kok ngino pripun to kula niku nulungi jenengan. Nggih leres, jenengan kula wau ngertos jenengan niku padu gelut. Kalih tiyang mriku kula mboten ngerti. Terus jenengan niku ditingkes ajeng dipateni. Lah jenengan kula tulungi. Kuwi caraku. Kowe ora ngerti aku to? Senopati Gudho Mirunggan. Jenengan Kanjeng Senopati. Nggih. Ora njaluk pitulunganmu. Kuwi mau caraku supaya dhewe ben kelaku aku samerjaya. Yo kene kowe nulungi aku. Kowe kok cah desa ngono. Nggih, kula niku pancen yang dusun, kula saking Gunung Bromo. Pamer gendong apa piye rumangsa kowe iso? Pinter? Jenengmu sapa? Kula Untara. Wani men kowe nulungi aku? Nggih mboten wani, ndara wong kula niku nggih menungsa. Wajibane menungsa niku lung tinulung karos menungsa sing butuh pitulungan. Tara. Nggih. Sadeng karo Majapati perang adat, mesti ana perang. Kamangka aku senopati nek aku mbok tulungi gawe sing naku karo prajurit kae. Lah nek perkara niku kula mboten ngerti to Ndara. Ngerti kula niku jenengan kalah terus kula tulungi. Sing kalah ki sapa? Jenengan mau kuwi mau caraku kowe aja mung kalah banter-banter ngarepe prajurit. Senopati niku nek apa carane niku kalah sik nggih. Lho ngalah. Oh ngalah riyen. Kok cara? Jadi ngalah mungkin dipateni plus nganti mati ini kok lagi menang mengge, mengge. Nek ditingkes marung karuan aku dipateni kok sok ngendatek aku pateni iki kondi. Lah niko mau pus ajeng dudut, oh supoko, napa jenenge? Pusaka, mengge. Ajeng dudut keres. Kita mangke. Ajeng dipateni jenengan. Mesti rampan. Buh, jenengan boten terdas. Pusaka niki sampan nenggonarku sampan. Kurang ngerti aku toh. Gen jenengan jeng senopati. Nek kene teko-teko njaluk nulungi aku kok ngene iki. Njur kowe pengen nyoba aku apa piye? Mboten, Ndara. Ndara. Nggih. Yen kowe pengen nyoba senopati, kudu mirungkan. Ayo. Nek kene tak cakke, yen karep pamer gendung. Kula niku mboten ateges ajeng wani kalih jenengan niku mboten. Ning sing jeneng wong kula niku menungsa, wong kula niku niat kula apik ning kok jenengan klerokke. Wah nek sampean ngejak ngoten niku berarti ora bener sampean ngarep ngejak geseh sampean. Loh. Yen kowe arep ngejak geseh pengin nyobor mangsamu aku mau kalah. Ayo ning kene diteter. Ayo kowe paku. Lah senajan sampean wong piyayi nek kula wong desa nek ra iso males sampean titene sampean. Ati-ati kowe. Awas. Sampean yo ana ono sing misah. Anoman. Lho, jenengan ajenge wangi jenengan. Ora, kudu sik. Lho apa nek sampean mah wong loro kroyokan kula wedi? Iya, iya, percaya. Ayo ning kene. Nek pengen sirahmu. Eh, kudu mirungan. Wong kula ora salah kok disalahke. Wong niat kula niku apik. Aku ngerti dhewe. Rongko dalem ing modho pait gajah modho ngerti dhewe. Kowe ndak mungkin sing luput. Kowe iki sing kleru. Ing kamangka Senopati Sadeng padha perang nanggulang Kridai Majapahit nganti kasoran. Kowe arep dipateni yen ora ana kanuman kae, kowe mati. Niku wae cara kula. Ning kutang iki kesusu teko. Ngece. Ngece kowe. Kudu mirungan aja kaya ngono. Tumindak pakartimu luput. Nggih. Ngerso dalem wis paring dawuh sing sapa tumindak bener bakal entuk ganjaran.
Yo kene kok malah kowe kaya ngono. Kanoman? Nggih, kula. Sopo jenengmu? Kula Untara. Nggih. Saka Gunung Bromo. Gunung Bromo. Nggih. Sedya kekarepanmu. Lah, kula tebeske Gunung Bromo niku ajeng swanten Majapahit. Kula niku dikengken kalih bapak kula. Engkang supados ngaturaken pusaka menika Kyai Kalonada. Pusaka Kalonada. Nggih. Kaning niki wau kula dicegat kalih menus niku. Nggih. Sing nyegat apa? Sampeyan kuwi nyegat apa? Malah ngejak geger. Nang kene aku nyegat apa? Ngut ditulungi ora matur nuwun, malah ngejak gelut. Utah nggih, sok gula bali ra ngerti tata cara. Nggih. Atul pamirunggan wis akonono bab perkara iki. Nyatane kowe sing luput, kowe sing kleru, aku sing ngerti dhewe. Saka kaduan kowe peperangan nanti asore ngadi logo. Mula Kang Sanga kuwi mergo kanoman kowe ngerti, kowe durung nate pirsa, durung nate ngerti. Dereng kula. Yen aku patih ing Majapahit gacah. Oh, jenengan marangka dalem. Waduh nyuwun ngapunten Gusti Patih. Ya. Ing kamangka sedya kekarepanmu kuwi mung kepengin banget balik ake pusaka Kyai Nagda. Nggih, kula niku mung dikongkon kali bapak kula. Jenengmu? Utara. Utara? Nggih. Mulih tak yo tak suwani kana Gus. Nggih, kula dherekaken. Mburi. Mburi. Bengi iki piye ta? Wis ketok kompak, ketok ketok kebek. Wah, warangonone ana 5. Lagi dina iki aku ngerti. Iso iso kompak ngono ya? Lho. Iya. Iki mau lagune apa jenenge? Aja pepet-pepetan aja. Lagune iki mau judule apa? Aja pepet-pepetan aja. Aja pepet piye? Aja pepet-pepetan aja kuwi lho. Ora kuwi jek kuwi jeneng lagu apa ngelek-elek? Lagu iki. Aja mbok pites ya. Lah apa? Bar dintup tawon bareng kok. Lho. Kok iso lho? Lah aku iki ora sengaja. Lah piye lara-larae piye? Goro-gorone tanggaku, kongkonan nyenggrek apa mlincu. Mlincu niku wis mateng-mateng. Lah rumangsaku eneng siji weh. Iki kok nek gwedhi. Nggih. Kula senggehe mbedhe aku ngono. Wo, lah terus. Tak senggehe ora gedhok, as senggehe ora gedhok. Sing cendhek-cendhek wis kenek. Wis kenek kabeh. Eneng karek siji. Karek siji ning dhuwur. Tak senggehe juk. Lah kok muni atuh ngono. Lho, sik to. Mlincu kok nyuwara atuh lho. Lah kuwi abung gedhi. Lho, sik to. Wah, kowe iki jane ngerti mlijo apa ora, Tetil? Lah ya sing maune sak dompol-dompol, abang-abang. Iya. Kowe tak senggehi sing aku canda-canda. Heeh. Lah karek siji bedine rada dhuwur. Tak senggehi lah kok ngono. Waduh, ngono kuwi. Lah kuwi warnane abang apa ora? Abang. Lah kok nyuwara atuh. Kuwi jebule sing duwe sing tak senggek.
Kowe du mlinjo ya, Dan. Lah pikirku aku ngerti ku abang iki mesti mlinjo ta senggek. Kowe ngawur. Lah kok mlinjo ta senggek singgel dhewe suwe mabuk ngono kuwi. Aku eleh nyuwun sewu le, ayo ngono. Kowe iki yo ngawur kok. Mula ngono kene arep tandang gawe apa wae iki dimatke. Lah pikirku yo karepku saeneke ngono. Lah kok langsung nyenggek wae. Iki dengaren iki, weh elak tenan. Weh ngerti apa ora? Piye? Dino iki aku entuk proyek gede. Proyek apa? Piye to? Dilokas wis poso. Heeh. Mula iki arep enek acara gedhen sak durunge poso. Tenane. Piye to? Aku nampa job. Job apa poso lho? Alah, wis to aja sumelang. Iki tender. Kuwi audisi nyanyi. Tender iki apa? Aduh, maksudnya ini acara, acara. Oh, acara. Acara event. Oh, event. Nah, kuwi. Event ini apa? Aduh, event ini saya nganu wong wedok-wedok kae lho. Kae event. Wong iki event kok apa ngono. Lah ora ro. Ya event ini maksudnya ini hiburan. Oh, ipen ki hiburan. Nah. Dadi engko nek aku karo bojoku pas atine sedih, ya golek ipen ya, Dik, ngono. Nah, kuwi bener. Ya maksudnya aja mbok sebutke ipen, yo golek hiburan yo, ngono. Oh, ipen ki hiburan. Heeh, maksudnya iki salah satu acara. Ngono. Oh, acara. Cocok iki. Poso-posoan seniman ora nyambut gawe. Ora nyambut gawe. Cocok. Nah, kuwi aku wis nampa tendere, anggarane kuwi 50 juta. 50 juta. Heeh. Tenan lho. Lho piye ta wis ta percaya aku. Tenan lho, Gong. Ya ngene pancen ten apa kuwi? Job kuwi dadi aku tak golek utangan motor. Lho, genah dadi no. Dadi. Tenan yo. Iya, kuwi. Apa acarane apa? Lah ya kuwi audisi nyanyi. Audisi nyanyi. Heeh. Wis ora usah sumelak kok pokoke awake dhewe budal wong telu. Heeh. Lah kuwi engko digo biaya aku modasi. Piro to piro tendemu piro? Lho, anggarane 50 juta kok. 50 juta. Piye to kowe? Kuwi dhuwit kabeh. Lho, ya iya to, kowe iki apa ya detek tokan. Oke lho, 50 juta. Kuwi juta akomodasi kuwi 20 juta, awake dhewe wong telu kok ngejak bolo barang. Akomodasi 20 juta. Lah piye acarane ning ndi? Ning Kalimantan. Lho, waduh men, ya ado. Wah cara ngibur ning kono-kono? Iya, kuwi iki piye to? Kuwi numpak pesawat kuwi akomodasine 20 juta. Larang men to. Ya larang eksekutif wong telu kok kuwi iki piye to? 20 juta kuwi oke lho. Ya oke kodhe. Lha kok ya nunut-nunut kapal apa gandul truk ngono ae. Wah gandul truk untumu suwek ngono. Kene Kalimantan gadol trek treke teko kono wonge keri ngawure 20 juta iki akeh yo akeh kuwi diku akomodasi 20 juta 20 juta isih pira sing 20 sing 20 kuwi engko dienggo penginapan hotel karo konsumsi kuwi 15 juta wong telu wow. Aku karo kowe iki yo karo bolo barang 15 juta hooh mbok golek losmen sing 50 wae lah wong koe tempat istirahat sing kira-kira eksekutif. Kuwi ning awak marake penak. Dadi ora kesel. Ngono lho. Lah ning 15 juta lho. Ya ora apa-apa to. Aku tak turune lek kowe bareng. Iso turu gone lekmu iki lho. Lah 15 juta cah 3 cah 5 juta. Sing bayar kowe apa aku? Oh iya. Nah. Nggih Pak Dik. Kira 15 juta isih pira? 40 isih 10. Isih 10 to. Lah engko nggo P3K kuwi 6 juta. P3K aku ya butuh audio kesehatan. Alah. Piro? 6 juta. Lah mbok ya ora semono 500 wae mbok tukoke Amazon kuwi nggo glocok wis panas kabeh. Sik to. Amazon ki apa? Kuwi lho sing dibuka urit-urit panane kerokan dipeceti ben awake anget kuwi. Lah bang bayi Remason. Heh? Ha. Remason kok Amazon? Lah 6 juta kuwi kanggo tuku apa? Lho sing jenenge P3K kuwi kudu lengkap. 6 juta kuwi iki sak dostere ngawurmu. Oh sak dostere? Lho iya, ora nggur sekedar pengobatane tok. 6 juta. Berarti mau
Wisih pira? 15 tang 10. Karo 6 juta. Heeh. 46 juta. Nah, isih pira? 4 juta. Isih 4 juta kuwi engko nggo tuku bangsane peniti do bundel kuwi yo sekitar lurus setengah. Ora, Mas. Peniti 2 juta setengah nggo nyantet kowe apa piye? Ya maksudnya digo jagani ini lho, nek kostume awake dhewe kuwi ora ketok perfect. Lah nek peniti gampangane nuwun sewu, peniti 2,5 juta entuk pirang montor, Bu? Pabrik. Iki kok senengane maido lho. Lah kok peniti 2,5 juta, ya Allah. Ya ora apa-apa to. Isih pira? 40. 9,5. Ya yo. Kare 500. Arek 500. Kuwi engko nggo tuku rokok 400.000 wong telu. Eh, engko sik ta, Mas? Piye? Rokok 400.000 wong telu. Heeh. Kuwi cangkeme ora kobong, Mas. Sik ta. Kuwi iki kok maido wae to. Awake dhewe iki ning kono iki ya butuh. Lah rokok iki sabungkus mung 20.000 nganti gedhe-gedhene 20.000 kok 400.000. Lah ya ning kono pirang-pirang dina pra ya butuh kang kuwi iki kok. Nek ora piye umpama rokok tok 100 berarti mau 49 karek 100, Mas. Karek 100. Iya. Nah, karek 100 kuwi engko dinggo dana kenakalan kuwi 90. Hmm? 90. Karek 10. Karek 10. Lah engko aku lurus tengah, kuwi lurus tengah, engko bolo lurus tengah, sing lurus tengah engko lebokke kas. Lah, 50 jutae mung 2.500. Anggaran gedhe dal. Ngawurmu umum teko Kalimantan aku modasi 20 juta tanggapane 2.500. Lho wong ki aja dipikir masalah duwite ning sing penting perkembangane awake dhewe ngono dadi gen ketok spektakuler. Lah iki supaya ne dana anggaran kuwi mau medun ya aku kudu mararana kudu mastekke ya dildilan lah kuwi engko dit medun. Lah aku jaluk tulung awakmu kuwi ora tak gone sangu mararana. Dinggo apa menjiko panjer? Ya iya no aku kudu mararana kok. Piro? Ya 100 wae lah, ora akeh-akeh. 50 juta ya. Ya 50 juta lho, kowe iki rupaksamu. Sik, aku mau ketoke duwe. Kowe kok ya ora aku gede 100 to. Iki wis dikene tak gone sangu sik. Iki duit lanang lho ya. Alah lah. Ya tak nganggo dit lanang iki ngopo, Mas? Lah iki gambare cah lanang kok ora gambar cah wedok kok. Oh iya. Dit lanang lho ya. Iki tak nggo sangu, mengko ning kene ditese masalah audisine. Iki tak nggo sangu rono jikok panjer sing 50 juta. Oh iya. Ora masalah. Sip. Yeah, modal 100.000 entuk 50 juta lho, ora penak. Cocok. Engko audisine lah iki audisi nyanyi. Nah, iki yang lomba nyanyi sing ngantek gawe panitiane nangis. Nah, sik to. Mosok lomba nyanyi kok gawe panitia nangis piye? Lah iki jarene hadiahe 50 juta lho. Aku jurine wis sing nyanyi. Lho, wis sing nyanyi. Oh, aku peserta. Lah iya mesti melu aku. Iki lagu yo semu dangdut-dangdut kekinian karo dangdut-dangdut klasik. Klasik. Dangdut klasik. Oh iya. Saya kaya gune Bang Haji Rumah Irama. Oh apal aku. Terus gune Megi Z. Megi Z. Nah, apal aku. Yes. Iya apal. Siti. Siti. Nah saya ini tak kei nomor undian. Wah iya. Nah yes, nomor gelap. Undian kago kak bulu. Iya. 303. Aku. Terus. Kosek. Undiane mbok aja sing marai gawe perkara. Kok gawe perkara piye ta? 303 kuwi pasal perjudian lho. KUHP lho kuwi kena perkara lho kowe. Sik to kok teko pasal iki lho nyapa? Lho, lah nomor undiane piro? 303. Pasal KUHP Kitab Undang-Undang Hukum Pidana 303 kuwi perjudian, blok. Lho. Ya dheweke ngerti wong tau kecekel kok. Maksudte ngene lho. Masalah nomor kuwi ora sambuk perkara ke sing penting kowe ora nglakoni. Ya le ora nglakoni aku angka sial le 303. Lah kan ya wis nek kowe pilih nomor pira? Ya sing rada kepenak ngono lho. Ngono. 2 digit umpamane. 2 digit.
2 digit ya 25 wis. Nah, wis cocok aku. Nah, 25 ki wedhus, tesene engko 48. Kuwi iki apa lawu togel ae to. Alah, padha 303 ne tau kecekel ya. Nomere? Aku nomor piro? Khusus awakmu tak kei nomor undian 378. Gah, lho kok wegah. Kuwi pasal meneh kuwi penipuan. Wah. Mbok yo golek sing apik. Wong kok wong gari manut e kok iso manut piye ngerti-ngerti cekel gah no. Iki ki nomor undian ya, Del. Sing melu wong cah loro iki nomere 300. Ya kok cape kan etok-etoke akeh ngono. Akeh. Oh ya. Kok misal awakmu menampilkan lagu sing abjar. Oh. Ya coba. Ora akeh sik. Awakmu sih. Aku lagu. Heeh. Oh. Abjar. Abjar. Oke. Oh. Aku sebagai S. juri ya tok etok. Dandan sik no. Sip. Lagu abjar iki mesti wow. Gayeng. Wis mesti gayeng. Dadi ketok spektakuler. Yo, bener. Disebutke no. Peserta nomor lagu ngono sebutke sik. Inilah peserta nomor urut 3 7 8. Silakan. Dengan lagu-lagu ambiar. Weh, kok sik tok? Sing sabar. Sabar. Lah kok ngopo iki? Lah jar kowe iki ngopo? Jari lagune ambiar. Lah iki pecah tenan lho. Aduh, kok kocel. Kurang ambiar. Kurang ambiar. Maksude ambiar. Maksude lagu ambiar iki lagune Suwardi dan Kempot. Oh. Ora kok abiar kowe bantinge abrak ngene iki. Kowe mau muni ora muni lagune Adi di Kempot iki? Kon muni lagu ambiar ngono to iki? Lha iki ora yo ambiar. Dipaleni. Sabar to. Sak aja tok keprok tenan iki. Iki gone tami ngapure. Iki ndembeno sisa kok. Karpe lagu ini Mas Rizky kamu lah, ngomong lo karpe. Munio, panitia ora jelas. Ya jelas toh, karep kuki kuwi lo. Nanti muni ngono lah, ya aku mau persiapan kau ngomah. Lah yo dang, gini. Dulu, malar nih di. Oh, salah saya nyanyi. Sebut ke seno. Ya, inilah penampil kita dengan nomor urut 378. Dengan lagu Tatu. Dengan lagu apa? Tatu dengan lagu Tatu. Gah gah gah. Napa? Wong kok nek ngomong kok sak penake tok to. Baguse kaya ngene kok tatu. Lagu. Mas, maksude lagu Tatu kuwi. Tatu kuwi iki judul ora kok awakmu sing tatu. Oh ngono to. Ngono. Matur nuwun. Penyanyi kok inilah penampil kita dengan nomor urut 378. Ada nih sebenarnya mas? Ada nih. Terima mundur. Timbang. Lara Boya aku anjel bisa mengko yen tak edoni mbuh lho la piye to mas kok lagu judule Tatu kok iso trimo mundur iki lho iki karo penjiwaan ben sing nonton udo mesake terus mbalangi rokok ngono ora nadyan kowe ilang nadyan kowe ilang la iya kuwi bisa tak sawang Tatu tak sapang tatu piye to iki? Piye apa lagune ora to? Lah piye? Aku isih ngarang lho. Oh lah iya. Ya coba lho yo dang. Loro atiku. Alah tekan ngendi meneh kok kuwi. Piye to saire? Nadyan kowe ngilang. Nadyan kowe ngilang. Nah. Cling. Rai cotak sawang raketok lah kok lagu ku mbok terjemahke lah jare ora ke ora iso disawang ora ngono kuwi saire ten ngono lah iya saire kono nadyan
kowe ilang. Rabi sotak sawang, nanging neng ati tansah kelingan. Masuk. Wingi sego gudeg mung tak bayar lho. Enggak, Pak. Enggak lali kok, iki lagi kelingan aku. Dadi iki mau penerangan utang-utangan. Iki sair. Dak yo. Manis janji. Iya. Janjimu kuwi. Iya. Sarone mandek. Mau kita lagi. Nadian aku loro. Iya. Ning se iso nanggo. Apa kowe iki jane bok-bok napa piye? Ning sih kuat nyangga kok ning isih nanggo iki kok kuat nyangga ora kok nanggo. Lah aku ki lara dikeroki tanggaku ki. Oh iya. Kan yo nanggo. Iya. Mosok dikeroki sanggo ngene kuwi. Yo ora. Wes nyanyi aku do demo. Piye kuwi? Wah, angel. Terus piye, Mong? Lali ambo rusak ae. Wek aduh wis kowe aduh wis. Salane. Nek kono wis. Kene sing nyanyi lagu klasik. Oh, lagu dangdut lawas. Nah, lawas. Delik sik panggil. Iya. Berikutnya akan kita tampilkan audisi berikutnya dengan nomor 25. 25. Wes sing teko cong culi. Ya kok ngene? Lho. Ya kuwi sing jenenge penampilan iki karakter. Ya penampilan ya sing becik wong nonton ben tersita perhatiane lah kok metu. Oke. Berikutnya kita tampilkan peserta audisi dengan nomor 25. Ternyata pesertane kena ambeyen. Piye to ki? Kok tekan ambeyen piye to? Lah kok mlaku ngene iki. Lho lho ya ngang gagah kaya aku mau. Oh iya. Monggo. Peserta 25. Wah. Sajake gento iki. Aku ki melu audisi kok gento piye. Ayo dak nyanyi kene. Ayo panitiane wedi. Saya akan bawakan sebuah lagu dari Bang Haji Roma Irama yang berjudul Gelandangan. Oh cocok kalau tampilan kau kere. Cocok mesti jenenge gelandangan ki kere. Iya. Makane yo cocok kere kok lemu yo. Aja-aja ki engko anu. Lara gembul ka apa jenenge? Sik to. Lara kok. Mas nyileh kendangmu tak ngeprok cah loro, Mas. Mbok ora nesu lek. Iki ki ming lagu kok. Iya. Kering sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang tertumpah. Golek nang mangkok kok. Ya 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 sik. Tinggo apa? Gua adah kuwi mau lho. Apa? Lah sing kutah kuwi mau apa? Air mata. Lah iya timbangane. Iki sair. Oh, sair kok ora sida kok. Kok malah diperes ndasku iki. Lumayan nggo tombol-tombol gerok. Langsung refren ya. Refren. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku totok. Wah, kere. Wah, lah kok ukis. Kere kowe. Lah kok bekasé wong mbok pangan gilane kok jijik. Weh, ngono kok kanca. Iki ki mung syair yo. Aku ki mung membawakan lagu. Liane. Apa gladangan? Sing rada kondang ngono lho. Album dari Maggie Set, Termiskin di Dunia. Piye coba? Langsung refren. Langsung refren. Audisi juri aku. Aja 2,5 ngerti ra? Ayo, Dek.
Jangankan gedung kubu pun aku tak punya. Ayo, kowe melu marang tuamu aku roh. Ah, cerita ngisini. Malu. Iki gak ditutoke sik kok pala, Bu. Oh iya. Iki lagu. Oke, gelek. Jangankan gedung kubu pun aku tak punya. Jangankan permata, uang pun aku tiada. Wah, ya bener ya kere deh. Bener nek kere iki. Ha kere mung duwe ora gablek kok. Ora gablek mung gane wis turu coba turu termasuk Mas paringi ngono. Iki ki syair lagu. Syair lagu. Lah ganti liyane sing gayeng. Karo diringi. Karo diringi. Maryane nang ngra iki. Ndi? Alah enek si sapa? Oh Riko, Riko. Sawan kamahina. Nine no no ning neng no. Nine no nine no nine neng no nine no nina. Apa kuwi nek rasa diringe nek no? Heeh Mas, apa cangkeme iki aja mulai ayo ya. Eh. Iki ki kei kuwi lho ater kuwi lho. Oh, kei ater. Oh, kei ater ya. Tinteng, tinteng. Ini Mas Jiro lho. Ya kate nemtu. Buka sik, buka sik. Sawan kamahina di karok garnisun pawari garnisun. Oh eneng India di karok garnisun. Oh kok iso garuk garnisun pawana garnisun saur saur bapak ibu sampun jantiko. Sur, kok sahur, sahur. Kosong lagi je sesok kui. Nanti banget garuk garnison. Apa ini lagu garuk garnison? Pawana garnison. Sahur, sahur. Tak kampleng dong ego. Sesok pasai. Ciarare cumeresi, jadi ban mana cemo? Asik, hei! Tentang se. Mo. Intro se. Sawan kamahina, bawane karisor, ciarane cumesi, jasiban maracemo. Sawan kamahina, bawane karisor, ciarane cumesi, jasiban maracemo. Ramai kasepai cinhe parawai jaina kahe tenje kai di seha ho ramai kasepai cinhe parawai jaina kahe tenje kai sehara nadi mika tumhari nadi mika tindua jiarari jumere si jasi bana mara jemo sawan kamahina tawana karisor jiarari jumere si jasi bana mara jemo tindak pundi Mbak Ayu pada tindak pundi kadri karet tindak wayo ranu patati dewean opo urawati lima mantul minggula purun ngantani aklarasan nangis kapan Yeah.
topil wong lagane golek momongan oe oe niki blonjo napa mbak yu badhe pindah. Serem wak, gurang kocok tok wak. Hei, aku nek ini kaya tok lapangi neng ndi. Lah niku, ndi. Tutur. Lah niki, niki, langki. Ah, niki pang, lah niki pahe terdiki. Neng ndi? Nggak beriku niku. Apa, neng apa? Peh. Ada wet kok peh banget apa ya? Kowe iki ora jelas. Lha apa? Nuwun sewu. Glugu. Blarak. Lah niki mancung. Endi mancunge? Kula ngerti nggone ning lali jenenge. Hahaha dhewe. Kowe ngawur padha mancung. Kowe iki yo ngawur. Nek iki jeleke. Kene pange, nggih. Ya to? Apa iki wae? Janes, lha apa? Uci. Omah tawon, uci. Nggih dawuh. Napa? Lho, mboten anu kula. Kowe iki lancang. Lah piye to? Ora ning apa kok nggih dawuh. Terus pundi Kakang Joko Sembung? Lakone iki apa kok iso teko Joko Sembung? Rumah saya kowe Joko Sembung. Bukang dulu di kebu. Jangan kau Janoko. Lala Janoko. Gudel gini ijenom. Nek wis tuwa kebu. Lah iya, apa salah? Dadi ngene lho, Bu. Anu kabehmu kan iki ning urusan karo juragan. Iki meneng sik awake dhewe. Dadi awake dhewe dadi kebu. Yo. Lah kaya ning unenen kebu nusu gudel. Ya gudele. Gudele sampeyan kok tak melu ngemik delok nggih. Bukang, nggih, bolo. Nggih, dalem. Karo kowe, Gudel. Kowe ngerti kudu martani. Ana ngendi kudu martani? Lah malah kula kira mangertos. Sudah cumerat, Dor. Gini. Oh. Kudu martani. Kula apa? Enggak. Sawang pirang-pirang dina iki wiwit jago kluruk gagat injam nganti surup surya kowe lagi bali tenane kowe ning endi kula ngempalaken para nem-neman ngumpulke para nom-nom yen wis ngumpulake kabeh para nom-noman banjur kowe tumindak opo kula gladi mulai kanuragan. Gladi oleh kanurak. Nggih. Yen kabeh para wiranom kae wis buntas ing kaweruh. Olaing Bilaraga. Banjur mbok gunake apa le? Apa? Kala semanten kula sampun matur. Perkara kula badhe males patinipun yang sepuh kula. Saking wong-wong Majapahit. Terus, kula nglempake para nem-neman menika badhe males patinipun yang sepuh. Udo martani. Kul.
yen lekasing kegayuanmu kaya ngono. Ujaring para pinter kandhaning para wasis. Iso dinarani anak kang mendem jero mikul dhuwur marang wong tuwa tegese. Mendem jero kuwi bisa nyimpen wewadining wong tuwa. Mikul dhuwur tegese kuwi bisa nguncarake asmane wong tuwamu. Iku do martani. Yen kowe duwe kegayuan, kepengin ngudi tuwuh sak patine wong tuwamu. Yen kono kowe ngeling-eling kandhaku duk arikala kowe isih cilik. Yo. Ndak pengestoni, ndak julung kabeh kekarepanmu. Malah wektu dina iki ing Majapahit lagi ana perang adat Majapahit lan Sadeng. Kanca wangmu klumpukna jak nimbrung perang adat kang tuwuh ana ing Majapahit. Boleh ana. Boleh ana endi menungso kang jenenge Hayam Wuruk. Menungso kang jenenge Hayam Wuruk ing kono patenono. Kesta kedawuh. Nyuwun pangestu, Bapak. Kowe ape padha melu? Nggih. Nggih. Ayo. Putrane isun Retno Semeru lan Suhito kala mangsane pisanan agung iki rasane Rama kaya sinamber tadhit luput apa to sebabe Rama ngendika kaya ngono diadep putra sing wis ndungkap akhir dewasa emane ibumu wis ora nono. Semeru? Inji Rama. Coba kala mangsane siliramu gegladen marang kabeh para wanita ing Majapahit. Kowe matur sak putuwe ngenani bedaya. Rama, sak derengipun kula matur kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjung. Ya, ya, ya. Pikantuk berkah pangestu panjenengan dalem. Anggen kula nggulawentas daya para abdi putri, anggen kula kegladen beksan setunggal kemawon mboten wonten ingkang mujiwani. Kaya ngono. Nggih. Menawi tok ing mangkinipun sak wanci-wanci wonten ing Majapahit wonten tamu sampun saged kagem pasunggatan Rama. Kena tak percaya. Saged Rama. Syukur sekedhi jumurung lan nglirakke marang kewajibanira ya. Inji, inji Rama. Pantes kena kanggo tepa tuladan kabeh para kenya ing Majapahit. Suhita. Inji dawuh katimbalan Rama. Datan keri siliramu. Inji. Barbe kewajiban. Ngenani mlebu metune kabeh para wanita sing padha nderek Suhita ning Majapahit. Inji Rama. Kepiye pawartane? Sajaranipun ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjung Rama. Nyatanipun anggen kula naliti sedaya para wanita wonten ing kepungkuran, wonten ing taman sari, boten wonten ingkang nyantolani dawuh kula Rama. Sedaya sami mituhu Rama. Saben dinane kaya mangkono. Inggih. Dadake bombong mongkok rasa penggalipun Rama. Ayo gak. Istaken dawuh. Kakang Pramada manggolo lan kabeh para nayaka raja. Juruning Majapahit iki kaya saputing mendung kang ngendhalu. Sing tegese perang adat ing antaraning Majapahit. Kuwi kaya-kaya durung ana kendhate. Banjur kepiye pawartane Kakang Permata? Yen pangapunten Sang Prabu. Dawuh dalem
kula kedah ning kespro kawula ing tindak candolo wonten ing negari Sakti. Ya. Sedaya sami asor ing Adilaga. Negari Majapahit kawontenanipun. Alah, inggih. Padha ngaturake pok lampit. Inggih. Manggala. Kowe pinangka cucu ing Ayuda, ngirit kabeh bergataning para prajurit. Kena apa ing Majapahit lan Sating? Saiki Majapahit negara sing gedhe kalah. Ya. Alah, bener. Menika sangat sadeng kata prajurit kang inggal-inggal. Kalah kekuatan Sang Prabu. Kalah kekuatan. Yen kono kok kowe nyolong petek aku bakal nyerupa barat. Oke. Suwe lepat nak samudra pangsami. Kulang tiring ratut. Kuku menika mboten tapi rampung perkawinan. Kula pitados panjenengan badhe jumangkah raboso perang ning monggo keparenge munjuk sesamunipun sedaya para kawula ing Majapahit sami asor ing Adilaga wonten kaniman kaniman menika saged nimpang lan ugi badhe ngunduraken piyambak dalem menten negari agung Majapahit ana sawijining kanoman ana jroning tengah-tengah peperangan inggih bisa gawe tentrem Majapahit inggih. Banjur kanuman ku mau? Menikah kanuman itu. Iki. Egois. Ora teges. Aku nunggak kromo marang seliramu. Tetane lagi sepisan iki. Aku ngerti. Yen ora kelirupan nyawangku. Kowe sebo oneng mojo pahit. Jenemu sapa Gus? Nami kula Utara. Sapa? Utara. Utara? Nggih. Bocah saka ngendi? Saka Gunung Bromo. Saka gunung? Nggih. Saka gunung? Nggih. Kok ra isin? Kabeh para senopati Majapahit padha kapratundeng. Kae para saka ing Gunung Bromo? Nggih, nyuwun pangapunten. Kawegigan, kasantosan, kasekno bidha. Kaliyan tiyang kang gadhahi kewajiban luhur. Nyatanipun sedaya para kawula sentana sami asor ing pawongan menika ing badhe jangkepi yen negari agung Majapahit badhe mimpang aja. Banjur kok suwanke ana ing pangarepanku Utara. Nggih, kula wonten dawuh. Kowe sing bisa gawe ayom ayeming ing Majapahit. Nyatane kabeh para senopati ing Majapahit kalah karo ing Sating. Banjur pawitanmu kuwi apa? Ing ngatasé kowe mau bocah gunung nang nang. Terus kuwi. Areng matur sinuwun. Ya. Kula menika tuhunipun diutus kalian tiang sepuh kula dikongkon wong tuwa. Nggih. Bapa Supa Mandrani. Supa Mandrani wong tuwamu. Ingkang supados nyaosaken menika dumateng panjenengan. Pusaka bintuah ing Majapahit Kyai Kolonada. Kolonada, coba cek para maju kene-kene atur kene. Kene-kene. Weh. Ora nyono babar pisan. Kolonada. Ya iki. Sing Sunupadi Rino Batara Lati. Iki kekuatan yang mau coba kirai Kolonada. Terus, Ji, ingsun nilake gumpan wut sing datang bobo. Orang nyono babar pisan. Ingatasi kowe bocah gunung, kowe gagah pitekso, rupamu bagus, senajan mung dikongkon wong tuamu nanging kowe ngerti. Dikap ing pasemon, jroning peperangan iki, kowe bisa gawe tentrem. Iki tenan apa saka wong tuamu? Injih sinuwun. Hah, ini. Mbok menawa saka mongkok bombonging penggalingsun
aku tak takon wangsul ana kanthi suci ning atimu. Nggih. Kowe wis duwe bojo? Kula. Aja wigawike lho. Kowe wis duwe bojo. Paturo. Dereng. Turung duwe bojo. Ngopo lingak lingu? Mboten, Ndara. Ora teges ingsun kuwi ngina marang seliramu. Kowe mirsanana utawa nontona wanita saka bayi pengrawit sak waranggonane kae Sawangen. Pilihan sing endi? Apa iki mbancethi biodo iki sing sekirane kowe cocok karo rasamu kowe matura. Kowe ana sing cocok apa ora? Entuk seniwati entuk. Senajan istriwi kae layu. Piye ra? Sawangen sik, Sawangen sik. Abang sing biru. Kae. Barang ngono kae. Sing gender iki anyaran, sing gender iki anyaran. Nuwun sewu sinuwun. Kula niku saking Bromo dumugi Majapahit niku namung pados damelan. Oh, golek gawean. Ini yen pancen niate atimu golek gawean malah keporo kebenaran. Gandeng kowe bisa gawe tentrem Majapahit, wektu dina iki sun sengkake ngaluhur sineksenan kabeh para senana praja. Kowe Senopati Agung Tinding Para Tamtama ing Majapahit sah. Senopati Agung Tinding Para Tamtama Majapahit. Ana nun sewu Ndara. Kula niku nggih napa saged wong kula niku mung tiyang dusun. Ajaro, kowe iki saiki wis rada pinter. Napa nggih? Pinter. Lah mengke sing ngajari kula napa enten mengke? Ana aku. Wah, panjenengan ki apa? Kanugrahan kangge kula kajeng saka kuwi cara ora mung Senopati Pangkatira ana ing Majapahit. Sira Sun Ganjar putri putraku. Roro Semeru iki. Mo. Mboten nateng kes kula menika badhe mancai dhawuh pangandikan panjenengan. Karepmu kula mangertos. Panjenengan menika kepengin ganjar kalian Untoro. Ya. Nanging langkung prayogi panjenengan tantu luwih piyambakipun menika purun napa mboten? Oh, ngono karepmu. Alah, Untoro. Ora. Kowe moh, Ro. Ro. Dalem, nggih. Coba kowe ngadek. Kula ngadek. Pun dipun parengaken. Ngadek. Nek ra ngerti jemen ngadek. Aja dikoprake wah coba kowe mlaku wae mrene. Kula mlaku wae mrene. Ah, kono. Mlaku bare. Tengok. Weh. Oh. Bali mrene. Kula mriko. Bali. Weteng iki rada dikendhok. Niki pun kula kempeske lho Ndara. Senajan sapat durat anggone matur putraku. Iki mau mbok menawa dadi condhonge ngrasamu. Tenane lahir batin kowe durung di bojo. Durung Ndara. Sawangen putraku Kertosmeru. Wiwit saka ing pucuking rikma tumiba ing jempolan suku. Kene ana cacate kowe matura. Iki calon garwamu. Cacat ora? Cacat ora? Kula jeng di rabekke kalih Ndara Putri. Iya, lahir batin. Retno Semeru. Kowe mo? Purun. Oh, gelem. Yo. Inci Rama. Senajan gagak gugup limatur. Lahir batin kaya si Joko, bagus bisa gawe tentrem nambak rekaning Majapahit. Gelem. Joko saestu napa mboten. Kuwi anu tak kebarengake cetaketan. Aja jigo pergi adek. Sakniki ajeng dirobek e. Kusik to. Kusik. Arep wong ayu kok gandapan.
alon-alon. Long kula niku tiyang dusun dereng nate mangertos. Iya, aku percaya. Yang tun putri ingkang kados ngaten ayunipun. Besok ning kene ganti busana kasenopaten. Puncaku. Ayo ora pringas-pringis. Ayo kakak. Ten pundi? Wis to melu aku. Penak-penak. Dene mancing. Parang ya. Parang. Ben. Wito. Rasa tenggali ngeromo kaya sinendal mayang. Jalaran Mbak Ayumu iku mau wis tak jodhokke marang si Utara. Kowe aja miri ya. Oh, boten Rama. Kan male kula dereng remen gadah garwa kok Rama. Tenan. Langen suka napa pikir kabeh karo para wanita kan dak metu dak metu. Pesake kae do gritingin kabeh. Dok pesake do gritingin kabeh. Kandang remat jalan kabeh karo sakoro aja nganti kebat ing kaprayit nat wong sabara beteng dijaga sedhiko yo masuk yo jurang itu bakal rampung perkarane. Rampung. Pekaning pati lah rampung piye? Kuwi arep jegur jurang kuwi perkarane apa? Ndur perkara kok. Lah ya mesti nek perkarane to. Pengen ngerti. Ya pengen ngerti yen kowe gelem bloko ya aku pengen ngerti. Sik. Sapa jenengmu? Aku Kuda Martani. Kuda Martani. Lah jeneng tak angel-angel. Terus kowe iki sapa? Bintari jenengku, Dulur. Lah iya. Bintari. Jane ya ayu, eh. Wedok ora to ayu kowe kuwi. Ora ngono. Wong ayu kok cepet nalare. Heh? Kowe iki lho. Piye pe ayu ra entuk ngono? Lah iya. Ih, senengane kok. Perkara niki apa to, eh? Perkara niki apa? Wis Dulur tak kandhani ya. Perkara ku ki jane mikir bojoku. Kir bojo. Terus bojomu ki nang ndi? Bojoku ki lunga, ya, Kang. Lunga. Lunga ning kutha raja golek gawean. Terus kuwi critane biyen ning bareng aku krungu saiki kok malah dadi mantune wong Majapahit. Dadi mantune wong Majapahit. Heeh. Coba ngono kuwi. Terus kuwi arep lampus diri. Lho iya no. Bintari, Bintari. Ora sengengesan. Kuwi kuwi lho, eh.
Ogur ditinggal bojo kok bingung. Ngomongi yo malah ngece. Lah bojoku bagus e ramu merera. Lah bagus kasus nyatane ngomongi kuwi lho. Lah yo kaya ngono kuwi anake wong bagus kuwi. Ngene lho. Keloro ati. Ngerti yo ben aku ora pilih sing bagus. Ngene lho, heh. Mbok yo ben. Kok ben piye to? Mbok ben bojomu ki rabi karo anake ratune mbok yo wis. Kok yo wis piye penak sampean ki? Kok penak? Lho jane pikir aku kipi itu aja nih, kue bojo aku we. Bojo mau kue yang neng omahnya kasus nyata ini gak ke kue lo, saya gimana rabi karo anak iratu. Nah yo, acan kue kurang ajar bojo kue. Rupamu yo ayu. Nah terus? Ini lo, yang kue lampu sendiri kue apa yo wes rampung. Nah rampung gue bolak balik kue. Kusik kok aku kue bakal ngomong. Bolak balik ya itu rampung perkara ku, ya ampun. Yang kue lampu sendiri kue rap bakal rampung. Rampung ini malah nandang telung perkara, dosa telung perkara. Iya, sampean iki kaya ora ruwa. Aku iki ngomong apa enake lho, eh. Yen kuwi lampu sendiri. Dosa sing kepisan. Kuwi dosa karo awakmu dhewe. Sing sepisan aku dosa karo awakku dhewe, lah sing sing loro? Dosa karo wong tuamu sing lairke kowe. Wong tuwa sing lairke kowe terus nani kanthi tulus. Neng kono kowe meksa sukmo mbok mbok oncar ke sekolahmu. Mbok pisahke karo mau karo wong tuamu. Lah neng ora iso ngrampungi urusanku lho, Kang. Sing ketelu. Dosa karo Gusti. Sing karya jagat. Kok akeh mentok sampean kok ngerti mentok? Kok pokoke pengin, heh. Sukmamu ki mau manjing ana ing watu utawa titan. Yo jane. Jane saking pegel atiku wae. Ngene lho. Masa eneng mau wis pamite iki golek duit Kang tak kandhani wis ora usah dipikir to bar tekan kono golek bojo aku terus piye kosek to rasa nangis to ora kosek wong iki ya ayu lho eh sampeyan kok sing ora ayu berarti jane ngopo kosek to umpama iki mau karo aku piye alah-alah jebang bayi tirik-tirik mau ngarep pamrih tok e kok dadakan. Lha yo iki maneman to weh. Maneman piye? Ngeboti bojo sing ora tresnani kuwi nggo apa? Mau ning omah yo tresnani aku, seneng karo aku e, Kang. Lha bareng saiki kok kaya ngono? Bentari. Apa? Terus saiki mbok karepe piye? Kowe bakal males lara atimu karo bojomu. Lah iya no. Padha. Padha. Sampe kok padha? Perkarane apa? Aku ya tumuju ning Majapahit. Ning Majapahit? Males lara atiku mergo wis wong Majapahit mateni wong tuaku. Heh. Padha ya Kang ya. Mulain kowe sarujuk. Ayo. Ayo ning Majapahit, gawe geger ning Majapahit. Ya, padha dirusak nek wani ya Kang. Sinten cobi
ke karo kakak Muntoro. Injil. Ngomong sobat yo mulio. Ning sak tenane ngono. Monggo monggo kakak. Rembakan perkawis negari ketahipun penjenengan suwan wonten ngersanipun Kanjeng Rama kakang. Rembukan ini jane yo mepet mengko tekane nggon kan negara. Nanging aku mepengin takon. Wonten menapa? Yo kene. Utara bocah desa mbok tampa. Kae mung bocah desa lho. Penjenengan tindak wonten ing Taman Sari mung kepengin takon perkara niku. Kakang. Menapa to sebabipun kakak Kuntoro menika kula tampi dados bojo kula. Ingkang angka sepisan. Kula menika putranipun Kanjeng Rama. Kula kedah mituhulan manut menapa ingkang dados kersanipun Kanjeng Rama. Ingkang angka kalih. Wiwit sepisan boten kula selaki. Kula pinanggih kalian kakak Kuntoro sampun tuwa rasa tresna sakjroning manah kula. Lho. Sampun nyawang aku nduwe rasa tresna to? Wiwit ana ing pendopo ngantar ing taman aku jur nyawang sampean terus lho. Panjenengan menika ugi anggadhahi raos tresna kalian kula. Ora tak selaki lho. Menawi to panjenengan menika tresna kok ya ora ndang kandha wingi-wingi. Sakniki kula wis kebacut rabi kok panjenengan terus kandha tresna. Pikirku yen utara bocah desa kera bakal mbok tampa mergo kok kae saka desa beda karo aku. Senopati Mojopati seturas terus ing Mojopahit apa kurang Gusti Putri? Kakang. Katresnan menika wuto. Katresnan menika suci. Mboten mawas bondo derajat pangkat kalih rupa. Yen to pancen ati kula niku wis condong karo wong siji, senajan ki wong kere bali-bali paribasane ala rupane, ya bakal kula lakoni. Kuwi wong ngetu. Kakang menika kedahipun rak yo rada ngerti sithik. Ngerti nggak napa? Kok penjeningan isih takon lho? Yen to penjeningan dadi wong lanang, nek sekirane karo wong wedok ora digateke kuwi tegese wong wedok kuwi sithik wae ora duwe rasa. Nah, kowe iki sampean kleru. Lho kok kula sing kleru? Tresna kuwi dalaran saka kulino. Sing kandha sinten? Wiwit ketemu, kulino ketemu, bakal tuwuh rasa tresna. Nek sampean ora tresna karo aku to, lha lupane teng mriku. Sampean ora duwe rasa mau. Tresno niku ora jalaran saka kulino ning jalaran saka ngribet. Kuwi salahe panjenengan kudune panjenengan ki ngribeti aku terus. Wong panjenengan ya keringah ini ning kono kok. Lah arep ngribet wong sampeyan ning gone Sang Prabu apa wali? Panjenengan ki nek dadi satriya ki ya sing gagah. Ya ta, yen to tresno karo wong wedok ki ya ndang diblakake. Lho bareng wis duwe bojo kok panjenengan terus arep nelakke tresno. Apa nek panjenengan nelakke tresno ini terus aku gelem. Wong kau ingin nak disaing-saingke dibanding-bandingke karo wong desa lho. Kula mboten banding-bandingke panjenengan lho menika. Lho, menika perkawisipun panjenengan rak ngendikan. Jarene tresna kuwi jalaran saka kulino. Lah nek panjenengan mung kulinane nyawang aku saka kadoan ora ndang ngendikan yen to tresna. Lah sing ngro ya sapa? Saiki aku kandha tresna karo kowe. Kasep. Wes kasep. Iji. Nek wes kasep dikroki. Eh, panjenengan kok koyo masuk angin lho. Dipeksa, ikilah urung dadi, ditampek toh. Pangkati Senopati. Ning kok kaya ni goblok. Sing nilake tresno sinten? Sampeyan ki nek teko kok ya kandha to Kakang. Oh, kula niku dugi mriki kok jenengan gembremeng dhewe ten napa? Ora apa-apa, aku ora gembreneng kok Kakang. Ora usah dilewes dianggep wae ki mau gurem ceceker. Sing baku ning kene ki enengi mung aku karo sampeyan. Kula
Aja ngono ki aku kok geding lho aku. Sampeyan ki jane ngapa ta? Kawit sepisanan dadi manten, enengi mung meneng karo meneng. Nek sekirane ora tresno ora gelem ki mbok ya kandha wingi-wingi. Dadi ora kasep ning ku tresno karo sampeyan. Yen kula meneng niku mboten perkara kula mboten tresno. Lah terus? Ning kula niku tesih wedi. Wedine? Lah kula niku nggih ngrumangsani cah desa arep ngopo-ngopo niku ya jek ewuh. Lho kok ewuh wong karo garwane kok ewuh. Jan iki kualik, Kakang. Pripun? Sing wedi ora sampeyan ning aku. Lah, lha enten apa dek wedi? Is yo. Adaan iki piyayi Kakung, senengane ngapusi. Ning kono wis duwe bojo, ning kene kandha durung duwe bojo. Kuwi sing tak semlangi Kakang. Yen toko nganti aku wis kebacut tresno lahir batin karo sampeyan, jiwa lan ragaku tak abdekke ana ngarepmu, jebulane sampeyan ning kono duweni bojo. Lho ngono ki lak ya padha karo mateni aku to Kakang. Jenengan boten sah sumelang. Kula niku tesih Joko Ting-Ting. Yakin? Yakin. Tenan. Loh, kula niku nek ngomong niku bloko suto ora tak tutup-tutupi. Kula niku wong desa niku lugu. Lugune piye? Nggih napa enten niku kula nggih ngeten iki. Kula ora tau ngapusi. Ning ora dibojo tenan. Aku mongko yen to dikira ngrebut bojone liyan, wong ning kene wong lanang sing ganteng ya oke kok malah ngrebut bojone wong. Boten, Dara. Tenan kuwi. Nggih. Yo nek tresno dibuktekke. Hah? Niki pun wengi? Ora apa-apa, aku ya kudu digandrung kok. Nuwun sewu. Jenengan kok sih kurang percaya kalau sampeyan ki ora sah dadak basa to Kakang wong karo bojone kok basa lho. Sing kudune basa ki aku. Dereng kulino. Yo dikulinake sithik mbok sithik. Niki kula ora entuk basa. Ora usah. Terus kula nyeluke napa? Diajeng garwaku sing ayu dhewe. Diajeng garwaku sing ayu dhewe. Lha niku malah sumelang kalih sampeyan. Sumelang piye? Neng kene sampean kandha tresna. Kok nek nganti ana wong bagus utawa senopati sing luwih ganteng luwe sugih kepilut terus aku ditinggal dan aku wong desa. Nek sampeyan kula percaya karo aku ki jenenge lucu Kakang. Sampeyan kena tekan wong sak mojo pait yen to Retno Semeru kuwi siji wae ora duweni wong lanang sing ditresnani. Aku ketemu wong lanang ya lagi sampeyan iki lho. Sampeyan sing manggut ning atiku Kakang. Ciptaning son mreng yang maha suci kok tanganmu kemringet to Kakang? Tanganmu kok anyep kabeh rene lho wong karo bojone kok gendeng kuncong kan pindo sakari nance Oh.
ora tau ngadepi piyayi sing ayu. Ora sing ngono wong jeneng karo bojone dhewe nyedak wit kok rawani iki jane tresno apa ora. Nek jenenge tresno iki kayak nyedak bojo ya dirangkul, ya dicekel, ya didemok, kok minggring-minggring iki lho. Yakin piye kowe gekan? Nanti coba lagi mau. Duh ya yantur koca yang sun rasa hatiku remuk ruci. Ojo nganti remuk to kakak. Dahar sar tan eco wis saiki tak tumplak blak isine-isine ngatiku nek nganti jek ora percaya ya buangeten. Aku percaya karo sampeyan kok kakak. Sak wutuhe aku percaya Kresna karo aku lahir batin, lahir tumusing batin. Senajan jagat iki ana 1000 wong bagus paribasane, ning sing ning atiku mung sampeyan kakang. Tenan piye? Kuwi tenan. Nek ra percaya bukaan dadaku kakang. Wah, kaya isine opo? Isine mung tulisane jeneng Joko Untara. Padha nek. Padha piye? Wong ora ngerti kahanan men apa kae kok. Kakang? Nggih. Sakwise aku krungu ana suarane wong wedok sing nantang-nantang Senopati ana ing Majapahit, ing kamangka Senopati anyar kuwi sampeyan. Sampeyan aja kandha nek kuwi iki pacanganmu utawa bojomu, iso tak bogem sampeyan. Ora ya. Aku ki lagi krungu ya kuwi mau kok. Aku isih ora percaya. Arep tak golengi kakang. Retno. Retno Semeru. Engko nek iso gek. Semeru, Retno. Senopati mojo pahit mau sopo? Aku! Oh, kowe. Banjur kowe nantang Senopati ono ing mojo pahit ki perkarane apa? Yaneng perkara! Kowe ki sopo? Bintari jenengku. Oh, Bintari. Ini yo Bintari. Nek aku entuk kondo, tinimbang kowe nantang-nantang Senopati ana ing Majapahit wong kowe iki mung pawakan wong wadon. Mengko yen to nganti dadi pasulayan lak yo eman-eman kulitmu to. Pancen ning kene aku arep gawe geger, arep golek geger aku. Aku wis kadung nganyel. Lho, anyelmu ki karo sapa? Senopati ning Majapahit ditokke. Oh, ini ditepungke wae. Sopo? Aku Retno Semeru. Retno Semeru? Aku bojone Senopati anyar saka ing Majapahit Kakang Untara. Hah? Untara? Untara? Iya. Untara kuwi bojoku. Untara kuwi bojoku ya. Ora iso. Lho wong lagi wae aku ki dadi manten. Lah kok gelem-gelem sampean kuwi wong ayu kok dikaisi sisan.
Santi Kakang Kuntoro ya wis ditekoni jarene isih Joko Tingting ora duweni bojo. Saupama aku ngerti dhewe wis duwe bojo, aku ya mau, aku golek liyane. Dadi kandha kaya ngono. Iya. Oh, lah sambar delap iki Torowi. Ning kosek iki tenan bojomu. Bojoku. Modar wis iki. Aku baca di cipi jebule bojone tanggane. Padha apa sih? Waduh apa sih nek ngono? Waduh apa sih? Kakang Untara! Pancen wong lanang deladuk kowe Toro. Watuwan arek. Ya aja takon bojo. Lucu-lucu wong wong. Jak guyune kene ra ngewangi apa kek? Malah nyerek-nyerek kati kowe. Wis seneng. Seneng-seneng. Panas aku iki ra gek. Jo guyu guyu ngono lho, wes kowe iki nulung aku ngono lho. Mula ta mula. Aku lek sing ngomong to, bojo kaya ngono mbok diculke. Lah wong aku kuwi bojoku aku. Lah kasus nyatane, heh? Kasus nyatane gelem ora karo kowe? Lah yo wis to, terus ngomong to. Manuta to, di bojoku wae. Heh, dong gak ana sambar bener. Wong aku yo isuk legan. Piye? Mbok karo aku wae. Hah? Dadi bojoku. Tenan iki. Lah aku iki opo wong goroh to. Ora, engko nek goroh kok padha mimawa aku lak yo cilok. Kuwi lak bojomu. Maune yo apik kaya kowe kuwi. Ning bareng. Bareng sebareng sebareng kok mam.
apa sing wis ya wis. Janjimu piye, Kang? Lah ya kuwi. Yen kowe gelem dadi bojoku lak penak to. Gelem lah, kok ora gelem piye? Lah kok ya ngono. Ya janjine piye, ha? Jalukmu apa? Heh, jalukku. Neh. Gelem nang dadi bojomu. Utara, patenono. Kowe lilo. Lilo mati. Tak wujuti. Tenang yo, Kang. Dadi rondo. Aku wis kebaca tresno. Lah kok ya wong iki ne, utara bagus priksa saka desa jebule duwe bojo. Wong iki kok sing metu ning kowe wae lho. Sawang sego aku tresno karo kowe, kowe kapusan karo utara to, mergo nyawang bagus jebule duwe bojo kowe ra isin. Putrane Sang Prabu Retno Semeru kapusan karo wong desa jebule wis duwe bojo. Aha. Lah ning aku wis kebaca cinta ki. Loh, ha cinta apa kowe gelem dimadu? Dimaru. Yo ngono. Lah iya, lah ning aku bacot wis ora perawan iki. Lah engko sing gelem karo aku sapa? Aku isih gelem. Doliane kowe ngono lho aja kowe. Wirane kono sing ono sapa? Ana. Kae mau bengok-bengok yo, Han. Aku tetep tresno karo kowe. Senajan aku dadi rondo. Ora apa-apa. Ning aku duweni penjaluk. Tak turuti apa sing mbok jaluk ning aja sing angel-angel sing digoleki, bakal tak sembadani. Gampang. Apa jaluk? Gandeng loro atiku mergo Untara. Nek kowe iso mateni Untara, aku gelem dadi bojone. Seneng.